Oh, lah tor montor. Iki anggere wayah penting ngono kuwi lupute mirang-mirangke ya gawe anyel. Iki kowe kadang ora sing bane gembos bocor, busine mati. Kadang ya mesine mogok. Kene pomo tak ijolke kebo ngono. Bane ya ora jalan 2026 kok. Cek numpak kebo tur ya ora duwe kandang. Jolke helikopter ya ora duwe parkiran. Makanya gue tetap tak cintai Dormondo. Arep piye ae kowe gawe anyel aku tetep tak cintai ngedeng tak. Mergo kowe iki saksi lara lopoku. Di 55N. Kowe njot tak dupak apa tak jotos? Teko-teko kok jur nesu to, Dik. Wis rong dina iki gawe aku anyel lho. Ya maaf. Nek mau bengi kan aku ya wis njaluk ngapura to. Saiki aku salah opo? Kowe mau janji rene me jam pira? Jam 09.00. Lah terus iki jam pira? Jam 8. Punjul 90 menit. Saiki aku njuk tulung, printke tulisan kuwi. Tulisan opo? Sing tak kirim ning WA ki lho. Dicari pria atau wanita penjaga toko gaji UMR. Toko ngendi iki, Dik? Ya toko ngisor kuwi to. Loh, ora sida kowe sing jaga. Ya sida, ning kan aku mau lanjut kuliah, dadi aku ora usah standby jaga warung terus. Lah kowe iso mung karo Jeng Mintul. Ya wis to. Wong sing ngekon malah Mbak Mintul kok. Oh. Wes gek ndang aja sesuwe. Iya. Wis ta. Tenangno pikirmu. Dicari pria wanita penjaga toko kelontong gaji UMR. Weh. Tenan apa ora ki yo? Pakai kelontong kok gajine UMR ya apa? Wah, iki coba ae sapa ngerti. Jenenge wong jodoh ki ora nek wong ngerti kok. 08. Suwemen prakoso iki mau. Gek le ngeprint tekan Arab apa piye kok. Selak ngakek aku iki kok. Halo. La ilaha illallah. Galakmu to, Mbak. Ngapunten. Halo, niki sinten nggih? Anu, Mbak, niki kula Rudi. Niki leres napa, Mbak? Menik sing kagungan toko kelontong niku to, Mbak? Oh, nggih Mas Rudi leres kula menik. Anu, kula niku nyekrol saking TikTok to, Mbak. Napa leres jenengan niku pados karyawan? Nggih Mas, jenengan minat. Ya mesti minat to, Mbak. Anane telepon mergo minat tok, nek mboten minat ngopo telepon sampean? Ning enten tes wawancarane riyen lho, Mas. Mamar gaya niki kanggo wawancara bareng to, Mbak? Oh, ya nggih no. Wong ajeng nglamar wong wedok wae ngangge yang-jangan kok. Jenengan ajeng nglamar gawean kok waten gabrus. Lah niku kapan, Mbak, wawancarane? Nek saged dinten iki, Mas. Waduh. Anu, Mbak, nek dinten iki niku sagede kula sonten niku pripun? Pun mboten napa-napa, kula tenggo sak tekone jenengan. Oh, nggih. Mang Sherlock nggih, Mbak nggih. Nggih pun, Mbak. Assalamualaikum. Nggih, waalaikumsalam. Alhamdulillah itu wong ngenteni Iwan ki mau kesuwen. Selak pukul wulu jenggotku iki kok. Iki ketok enak ndelok suarane iki wonge porem iki. Iso dienggo kletik-kletik iki. Wis masuk lah. Jane nggone bener iki apa ora to? Wah, jan. Tapi nek jarene kok gerbang ijo. Apa ya iki ya? Lawang ijo. Oh, gandeng to iki. Nuwun. Monggo, sinten kula? Kula sinten? Kula nuwun. Nggih. Anjir tak jawab dhewe.
Iki jane kos-kosan apa rumah sakit terbengkalai iki kok sepi men. Karo TikTok ya rame TikTok. Mas, nanti langsung ke lantai 3 ya. Saya tunggu. Wah. La ilaha illallah. Gua tekan koyo nang film-film kae. Wow. Neji dek, masuk iki. Kula nuwun. Nggih. Jebule katit. Mbak, Nggih, sinten? Mbak Nik nggih. Oh, nggih kula menik. Mas Rudi nggih? Nggih. Cilik iki pasti keplek-keplek gede iki. Masuk. Pun siap, Mas. Ah, sampun. Niki saking depan nggih siap, saking belakang nggih masuk niki. Loh, napane kok depan belakang iki? Anu niku to sing interview niku to, Mbak. Jenenge interview nggih adep-adepan to, Mas. Oh, nggih siap, Mbak. Pak, nek sampeyan iki aku yen dadak mendek semene masuk bola. Ah, iki engko mesti dik menik muring iki. Gara-gara wetengku mules, pakan sambel mau esuk. Ah, luweh. Ngonten nggih Mas Rudi. Dadi jenengan niku njaga warung ngisor niki nek pas kula kuliah. Nek masalah gaji tenang mawon, tetep UMR. Ya, Mbak, nek masalah gaji niku kula malah manut jenengan, wong sing penting niku kula nyambut jaman. Nggih, sing penting jujur. Oh, nek masalah niku tidak dilakukan lagi, Mbak. Ora enek sejarahé kok momon niku gelem colong jikuk niku mboten enten sejarahé nek nyolong-nyolong tok, jikuk tok. Mboten gojek. Sik, momon. Nggih. Momon kampung Riwil mriko. Nggih kula niku nek teng kampung Riwil celukan kula Rudi Momon. Mantan bojone Mbak Erna Mintul. Nggih. Ya ampun Mas Momon. Rezeki, rezeki. Sik to. Sampeyan kok ngerti nek aku Momon, Mbak? Alah, aku ki Erni Mas, ponakane Mbak Mintul. Erni Menikwati niku. Oh iya. Sing cilane nyolongi kabel kuwi. Oh. Ya Allah, Nduk, masa to, Nduk? Aku kangen banget Nduk karo kuwi. Masuk balang. Nduk, saiki gedine koyo ngene iki kowe. Aja cedek Mas. Ya sik pantes semene. Dik menik. Mas, Lho, Wan, Mon. ayo tak antem kowe lanang kok arep ngrangkulan. Kowe ngopo ning kene? Mesti ameh gendak yangku kowe mesti. Mbok sumpah kiting kowe iki aku iki nggo arep ngelamar gawean kok. Alah gombal. Aku lho ngerti kowe rangkul-rangkulan karo menik. Apa kurang penyanyi-penyanyi sing mbok rangkul iki wonengen? rungokno sik. Genana kuwi, Nduk? Alah, kowe ya ngono. Wong wedok lemer. Gampang digodho karo wong lanang. Iki sama nang ora? Iya. Kene Pak Dudur ngene kae kowe wayer lho, nolak-nolak lho. Walah, jebule ngono to. Kowe iki ning ndi wae? Wong kon ngeprint ket mau ya ora barbar, ora mulih-mulih. Ya sorry, Dik. Ki mau wetengku lara banget. Tur gek ning WC kae lho, sing ngantri iki wong 30 punjul. Kae modho mangan apa? Sok meneh to. Ngono kuwi iki didel sesek. Nek perkara iki didel sesek. Golek indase karo golek buntute ora waton babrus ngono. Ini kan ya 53 ta aku malu. Ya sorry, Mon. Tak kira duduk kowe kok. Iki sedane piye, Dik? Aku mbok tampa apa ora? Ya genah tak tampa to, Mas. Engko aku tak laporan karo Mbak Mintul. Aku iki ngopo dadak laporan Mintul barang wis dudu urusanku. Loh, kowe piye to? Sing duwe kos-kosan kene karo toko ngisor ki ya jeng Mintul. Bone Mintul. Iya, kos-kosan tingkat 3 iki. Heeh, apa ora mudeng? Wah. Sik to. Bareng rondo ampun men tok iso duwe kos-kosan tingkat 3 barang. Nah piye? Balen apa piye? Oh, Mas, Mbak Mintul saiki saya ayu lho. Rupamu, Mon.